Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa billahi rabbil wal islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dinina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa syukrin wa atim alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah. Amma ba'du. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, kita laksanakan bahas surat Al-A'la, surat Sabihis. Kalau kita mau surah Al-Fatihah, belajar roti sutilah, kita mau surat Al-A'la ayat setunggal tujuh seterusnya. Sambungnya pagi. Kita tidak akan mau surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a waja'alahu ghuzaan ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sya'allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra. Fadzakkir in nafa'atil dzikra. Sayadzakkaru man yakhsha. Itu berarti semangat mau sekolah. Kalau ibu sekalian yang hormati, kita melebat surah Al-A'la. Surat Al-A'la menika setunggaling surat ingkang kondang. Ingkang kondang keranten kata imam ke masjid nika maosipun surat Al-A'la. Wonten hadis-hadisipun nanten surat menika disebat surat Al-A'la setunggal naminipun ingkang angka kali
ingkang angka kali menika disebut surat Sabbihis. Surat Sabbihisma nggih wonten maneh. Surat Sabbihisma. Ranten awalipun wonten Sabbihis ngaten nggih. Wonten teng Al-Qur'an Bapak Ibu sekalian nika ingkang disebut surah Al-Musabbihat. Surat Musabbihat menika surat ingkang dipun awali kalih kata tasbih. Wonten sabbaha, wonten sabbihi ngaten nggih, yusabbihu ngaten nika. Nah nika ingkang disebut musabbihat. Nah wonten teng Al-Qur'an paling boten sekawan ingkang awalipun menika wonten sabbaha napa yusabbihu nggih. Setunggal menika ngangge fi'il madhi. Fi'il madhi menika fi'il ingkang sampun kliwat. Nggih. Nggih, nika ngangge sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardh misalipun. Lajengipun sabbaha nika naminipun fi'il madhi. Sampun klewat. Nggih, sampun klewat. Ingkang angka kali ngangge fi'il mudhari. Fi'il mudhari menika fi'il ingkang artosipun sakniki lan saterusipun. Ngangge iya yusabbihu. Nah ngaten nika. Yusabbihu menika dados bertasbih mensucikan Allah sakniki lan saterasipun. Nah menika fi'il mudhari. Nggih. Lajeng wonten naminipun masdar. Masdar nggih. Masdar nika tidak terkait dengan waktu. Nggih. Anggenipun subhana. Nggih, ngangge subhana. Penyucian nek bahasa Indonesia nipun. Nggih. Nika angka 3. Lajeng angka sekawanipun nika ngangge fi'il amar. Fi'il amar. Fi'il amar nika kalimat perintah. Kalimat perintah. Wau sabbaha menika fi'il madhi, yusabbihu menika fi'il mudhari, lajeng subhana menika masdar. Ingkang angka sekawan niki fi'il amar. Fi'il amar niku perintah. Sabbihi menika perintah. Dados wonten teng mriki nika perintah Bapak Ibu sekalian. Perintah untuk menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Atas wonten sekawan niku wae. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kita pirsani ayat setunggal. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Sabbihi bersucilah karena perintah. Bersucilah. Isma dengan menyebut Rabbika Tuhanmu al-a'la yang tinggi. Ada. Kita pirsani kalimatipun. Sabbaha menika artosipun setunggal. Wonten pinten menika wonten 3 paling boten. Sabbaha atau tasbih biasa disebut tasbih. Menika artosipun al-bu'du menjauh atau menjauhkan. Menjauhkan. Jadi sesuatu yang jauh atau menjauhkan itu artinya tasbih. Tasbih menika sawet ngedohi Bapak Ibu sekalian. Napa maksudipun nanti kita terangkan gitu. Nggih. Ingkang angka kali tasbih menika artosipun menika melayu ning cepet. Nah, nika tasbih. Tasbih menika melaju ning cepet. Nah, nggih. Sprint ya. Nggih. Ingkang nomor 3, artosipun tasbih menika al-aun. Melampah teng inggilipun toya supados boten tenggelam. Oh,
Nika maksudipun menika berenang. Nah, berenang. Sibahah itu artinya berenang. Wonten hadis disebutaken ajarilah anak-anakmu memanah, naik kuda dan berenang. Berenang menika sibahah. Sibahah. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, napa kok artosipun menika menjauhi? Tegesipun mekaten. Tiang-tiang ingkang bertasbih menika saweg ngedoi sedang menjauhi anggapan orang-orang bahwa Tuhan itu mempunyai sifat seperti manusia. Wonten tiang-tiang liyin, mbok menawi sakniki nggih wonten nika ingkang nganggep Tuhan menika punya anak. Wonten nggih. Para malaikat menika putrinipun Gusti Allah. Menurut mereka, para malaikat Bapak Ibu sekalian nggih dianggap sebagai putrinipun Allah. Wonten tiang-tiang riyin ngaten nika. Saniki wonten iki, Pak. Wonten ugi tiang-tiang ingkang nganggap Gusti Allah menika mboten setunggal. Nggih, wonten setunggal nggih wonten 3, wonten sekawan, wonten 50. Nah, nika kathah Bapak Ibu sekalian. Pokoknya ngedowi napa-napa mawon sifatipun Gusti Allah ingkang Allah nika disebut tasbih. Nggih, nika disebut tasbih. Terus menawi tiyang saweg tasbih menika tiyang ingkang saweg ngedowi sifat-sifatipun Allah ingkang boten mestinipun, yang tidak semestinya kepada Allah. Masa Gusti Allah kawin? Nggih. Nggih, Gusti Allah menikah, Gusti Allah punya anak. Niku ora mboten mungkin ngaten nika. Wonten ing kitab agama liya nika nggih dipun sebutaken Tuhan itu bersedih. Ngaten nika. Nika nggih mboten mathuk masa Tuhan bersedih. Tuhan menyesal. Wonten. Tuhan menyesal karena menciptakan napa niku lah wonten nggih. Nika wonten. Dados Bapak Ibu sekalian, tegesipun tasbih menika kita saweg ngicali menghilangkan sesuatu anggapan orang lain bahwa Tuhan itu mempunyai sifat mekaten ingkang boten mestinipun. Nika tasbih sifat awon. Nggih, sifat awon nggih. Gusti Allah menika ora boten kados manungsa, boten awonipun nggih. Gusti Allah boten Bapak Ibu sekalian. Terus nika nyingkiraken ngedowi sifat-sifat awon teng Gusti Allah ngoten nika. Ingkang awal kali sak sampunipun ngilangaken piyambakipun netepaken nek Gusti Allah menika sae. Terus tasbih menika ngedowi lan netepaken. Terus ngedowi Gusti Allah iki ora mungkin lebih dari satu. Misalkan Gusti Allah enggak mungkin mempunyai anak. Gusti Allah ada keturunannya, tidak mungkin. Lajeng piyambakipun menika netepi bahwa Gusti Allah itu satu. Nika ingkang disebut tasbih atau nika. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita pirsani misalipun kados pundi Nabi Ibrahim alaihissalam. Nika gesang wonten teng zamanipun Raja Numrud. Nggih. Nggih. Saged Namrud saged teng Indonesia Namrud. Nggih. Numrud nggih terkenalipun Namrud teng mriki mboten napa-napa. Raja Namrud napa Numrud menika gesangipun menika kawan 100 tahun. 400 tahun Bapak Ibu sekalian. 400 tahun nggih.
Piyambakipun menika dados wonten raja ingkang ngaku Tuhan menika kalih. Setunggal ingkang terkenal menika Firaun, nggih. Ingkang kalih menika Namrud. Nah, nika paling boten ingkang wonten teng Al-Qur'an menika nggih. Nika Raja Namrud menika ngaku Tuhan. Dipanggil Nabi Ibrahim alaihissalam, "Hai Ibrahim, Tuhanmu itu seperti apa?" Lajeng Nabi Ibrahim ngendika, dia yang menghidupkan, dia juga yang mematikan. Nah, nika Gusti Allah ingkang gesang awake dhewe nggih Bapak Ibu sekalian. Lajeng ingkang menghidupkan dan mematikan kita semuanya. Lajeng Namrudipun sanjang mekaten, "Ana uhyi wa umit." Saya juga bisa menghidupkan dan bisa mematikan. Nah, niku Bapak Ibu sekalian, berarti piyambakipun cek ngaku Tuhan. Saya bisa menghidupkan dan bisa mematikan. Nah, niku. Lajeng wonten teng tafsir Ibnu Katsir dipun ngendikaken dipanggil pengawalnya. "Pengawal, datangkan 2 orang." Nah, niku. Lajeng wonten tiyang kalih dipun datangkan. Lajeng Namrud sanjang bunuh 1. Nah, niku dibunuh setunggalipun, Pak. Nah, itu mati piyambakipun nika sudah dibunuh gitu. Lihat bukti bahwa aku bisa mematikan. Nah, nika. Lihat satunya, saya tidak memerintahkan apa-apa, berarti saya bisa menghidupkan. Nah, niku. Terus mematikan dan menghidupkanipun versi Namrud menika mengatakan 2 orang setengah dipun bunuh, lajeng piyambakipun sanjang saya bisa mematikan. Atau niku sekalian. Nah, akhiripun Nabi Ibrahim ngendika mekaten, "Tuhan kami bisa menjalankan matahari dari timur sampai ke barat." Atau niku. Lajeng Nabi Ibrahim ngendika, "Tolong Raja, gantikan dari barat ke timur. Panjenengan iso napa mboten?" Ngaten niku. Mboten saged jawab. Mboten saged jawab. Nah, nika Nabi Ibrahim alaihissalam. Lajeng wonten ing kisah teng tafsir menika disebataken Nabi Ibrahim dipun usir dari Babilonia, dari Babilonia, karena Nabi Ibrahim hidup di Babilonia. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati pirsani, Nabi Ibrahim alaihissalam menika mboten ngakui nek Raja Namrud menika Tuhan. Berarti piyambakipun menika saweg bertasbih, Bapak Ibu sekalian. Saweg bertasbih, sedang bertasbih. Bukan Tuhan itu bukan kamu, gitu. Tapi Tuhan itu adalah Allah. Niku Nabi Ibrahim alaihissalam sedang bertasbih. Terus tasbih menika mekaten Bapak Ibu sekalian. Boten kok nyuwun ngapunten, cuma kita membaca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Harusnya orang yang sedang bertasbih menika mekaten. Ngelingi nek Gusti Allah menika boten mekaten. Nah, tadika. Lan netepaken nek Gusti Allah menika Esa Gusti Allah menika kados wonten teng Asmaul Husna menika. Nika asmanipun tasbih. Tasbih. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, rikala Nabi Ibrahim alaihissalam meninggalkan istri dan putranya Ismail di sebuah lembah yang gersang nika nggih. Biwadin ghairi zar'in, tidak ada tanaman nggih. Lajeng Nabi Ibrahim meninggalkan karena mau ke Palestina. Ya mbakipun badhe tindak teng Palestina. Zaman semanten lho Bapak Ibu sekalian, saking Mekah dugi Palestina mbok menawi tindak melampah mbok menawi pokok alam nggih. Ontang. Mbok menawi ontang nggih. Jarakipun menika 1000 kilometer langkung. Menawi teng map kinten-kinten niku 1000 pinten mawon dari Mekah ke Palestina mangke saged dipun pirsani. Zaman riyin nek sakniki gampil.
Paling Palestina dugi ke Arab 1 jam ya Pak? 1 jam ini. Lewat tol. 1,5 jam gitu. Pesawat maksud itu. Pesawat. Zaman dulu tidak dari motor zaman Nabi Ibrahim. Lajeng dipuntinggalaken garwa lan putranipun ingkang tasih alit Ismail. Ditanya oleh istrinya, kenapa engkau mau meninggalkan kami di sini di lembah yang tandus? Nabi Ibrahim tidak menjawab. Ditanya 2 kali, tidak menjawab juga. Lajeng pertanyaan ketiga diganti. Ya Ibrahim, apakah ini perintah dari Tuhanmu? Nembe menjawab dari Ibrahim, ya ini perintah dari Tuhanku. Masya Allah. Cobi mang pirsani Bapak Ibu sekalian, nek mboten kiyat imanipun, menika ora mboten badhe ninggalaken garwa lan putranipun yang ali teng lembah Bapak Ibu sekalian, teng Mekah mboten kados sakniki Mekahipun. Sakniki sampun wonten hotel. Makanan minuman juga Masya Allah kadang ngaten nggih. Dados Nabi Ibrahim sedang bertasbih. Yakin kepada Gusti Allah. Yakin dan kepada Gusti Allah mau menghidupi anak dan istri. Ngoten niku Bapak Ibu, Masya Allah yakin menika. Itu ingkang disebut tasbih Bapak Ibu sekalian. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wonten setunggal kali hadis lawasaken saderengipun mangke kita lajengaken. Wonten teng hadis dipun riwayataken lare-lare alit zaman semanten menika bungah sangat rikala Kanjeng Nabi tindak teng Madinah. Nggih. Tindak teng Madinah bungah sangat ngoten niku. Hijrah maksudipun saking Mekah dugi Madinah niku bungah sangat. Lajeng salah setunggalipun menika ngendika, saya tidak melihat orang-orang Madinah itu begitu senang kecuali dengan senang datangnya Nabi Muhammad SAW, sehingga kami membaca surat Al-A'la menika. Terus membuktikan bahwa surat Al-A'la menika sampun wonten saderengipun hijrah. Berarti pendapat, terus niku wonten pendapat kali Bapak Ibu sekalian ingkang ngendika bahwa surat Sabbihis menika madaniyah. Berarti turun di Madinah karena ada ayat-ayat tentang zakat. Tapi melihat hadis menika dados saderengipun Kanjeng Nabi hijrah menika sampun turun surat Al-A'la menika. Dados surat Al-A'la menika disebut sebagai surat Makkiyah zaman akhir teng Mekah menika. Para ibu sedaya, bapak sedaya ingkang kula hormati, menika surat Al-A'la surat ingkang populer ya, sekedar niki kehilangan jejak. Surat Al-A'la menika mangke isinipun pripun kita menika badhe mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dados menawi kita saweg bertasbih menika gambaraken kita mbayangaken awake dhewe menika kathah dosanipun, kathah salahipun, lan Gusti Allah menika mboten wonten kagungan dosa lan salah. Ping pinten maosipun paling boten ping 3 dosa 3 ba'da salat. Subhanallah. Kali ngeling-eling Bapak Ibu sekalian. Boten kok ngeling-eling pemene direndentasi. Goreng tempe ngoten boten Bapak Ibu. Subhanallah ngeling-eling nek Gusti Allah menika boten kados persangkaanipun tiyang-tiyang kafir Quraisy. Persangkaanipun tiang-tiang kafir secara umum. Dados netepaken menawi Gusti Allah menika boten mekaten.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Minimal 3 dosa 3 Bapak Ibu sekalian. Bila nikah sunahipun. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, sedaya sahabat Muslim. Nggih, saderengipun kita bahas ayat-ayatipun. Dados tiyang-tiyang ingkang saweg bertasbih, tiyang-tiyang ingkang maos subhanallah, nek cara Indonesianipun nika sucikan. Subhanallah itu mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pun menika nek arti bahasanipun menika kados nglangi setunggal. Nglangi nika kita berusaha untuk nglewati ning boten lelep. Boten lelep. Menika tasbih artisipun. Lajeng al-bu'du menjauhkan dari sifat-sifat yang tidak baik yang seharusnya dihindari dari nama-nama Allah. Lajeng ingkang apa tiga menika berlari secara cepat. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nah, wonten sunah-sunah ingkang dipun riwayataken saking Bunda Aisyah. Bunda Aisyah menika ngendika dalam masakan hadisipun bismillah. Wonten hadis riwayat Ahmad saking Imam Ahmad. Nggih. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu hadhihi surah. Kanjeng Nabi menika sangat remen, sangat cinta terhadap surah menika. Nggih. Yuhibbu hadhihi surah sabbihisma rabbikal a'la. Nggih. Sangat seneng mau surat Al-A'la menika. Nggih. Niki menika hadisipun lemah. Nggih. Lajeng wonten teng sahihain. Rasulullah ngendika, "Halla shalaita bisabbihisma rabbikal a'la." Hai Mu'ad, alangkah baiknya kamu membaca surat Al-A'la. Niku hadisipun sangat kondang menika. Rikala Mu'ad bin Jabal ngimami ning maosipun panjang-panjang niku lho Bapak Ibu sekalian. Kalau ini sama kita bahas nggih. Maosipun panjang Bapak Ibu sekalian salat Isya. Teng salat Isya maosipun surat Al-Baqarah. Alif lam mim dzalika kitabun la raiba fihi hudal lil muttaqin. Pak jeneng itu. Pak Jamal dipekaten suratipun surat Al-Baqarah. Ini juga dugi ayat 5 mawon. Niku dugi kali 100 ayat. Niku Mu'ad lajeng wonten jamaahipun menika mufarraqah. Mufarraqah menika mboten ciyos jamaah kali Mu'ad. Duh banget tenan niku. Lajeng misalkan piyambake lapor kali Kanjeng Nabi, Nabi Mu'ad kok nek maca panjang-panjang. Ngaten niku. Dados kula ya mriki sido jamaah kali Pak Mu'ad ngaten niku. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika kali Mu'ad, afatanun anta ya Mu'ad, apakah kamu akan membuat fitnah Mu'ad? Ngaten niku. Halaka seharusnya kamu itu halla sholaita sabbihisma rabbik, seharusnya alangkah baik panjenengan kuwi kowe kuwi macane sabihis wae. Terus motor usah panjang-panjang banget kan. Nama mulai mriki sabihis wae to. Sabihis pun panjang ya. Nggih, nika hadisipun. Lajeng wonten nika hadis saking Imam Ahmad ugi kita waosaken anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a fil idaini. Kanjeng Nabi mau surat teng salat Id. Salat Id menika salat Idul Fitri lan salat Idul Adha menika rakaat setunggal sabbihisma rabbikal a'la. Lajeng rakaat kalihipun hal ataka hadithul ghasyiyah. Nika wonten teng salat Id nggih. Dados nika sunah Bapak Ibu sekalian. Bila menawi kita salat Id teng pundi ngaten biasane imamipun maosipun sabihis lajeng al ghasyiyah nggih hal ataka nika sunah nggih.
Nggih. Wa in wafaqa yaumul jum'ah fara'ahuma jami'an. Mekaten ugi wonten ing salat Jumat. Teng salat Jumat nggih mekaten Kanjeng Nabi maosipun sabihis lan rakaat kalihipun al-ghasyiyah. Al-ataka haditsul ghasyiyah nggih. Lajeng kita waosaken hadis liyanipun. Liyanipun menika Kanjeng Nabi ugi maos sabihis menika wonten ing salat witir. Nggih. Teng salat witir menika 3 rakaat. Nggih. Setunggal maosipun menika rakaat setunggal nika maosipun al-a'la sabbihisma rabbikal a'la. Lajeng rakaat kedua menika qul ya ayyuhal kafirun. Nggih. Lajeng al-ikhlas rakaat ketigaipun. Niku dipun riwayataken saking Ummul Mukminin Bunda Aisyah radhiyallahu anha. Ning wonten malih dipun riwayataken Bunda Aisyah ugi mekaten panjenenganipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menika rakaat pertama sabihis, rakaat nomor kali menika qul ya ayyuhal kafirun, lajeng rakaat tiganipun menika 3 surat. Al-Ikhlas sampai Quran. Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas. Terus menawi kita nika nggih tarawih biasanipun imamipun mekaten. Wonten napa nika Sunnah. wonten sunahipun nika hadis saking Aisyah. Aisyah nggih. Zadat Aisyah wal muawwidhataini. Ditambahkan al muawwidhataini wonten teng rakaat 3 nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kita lajengaken teng ayat setunggal. Sabbihi, bertasbihlah isma rabbika, dengan menyebut Tuhanmu, nama Allah, nama Tuhanmu al-a'la ingkang maha tinggi. Ala menika inggil, menawi paling inggil menika a'la. A'la gitu ya. Inggil naminipun a'la. Terus menawi tiang-tiang ingkang tasbih ingkang nyebat Nabi Gusti Allah menika tiyang ingkang saweg nyebat asmanipun Gusti Allah menika paling inggil nggih. Wonten Bapak Ibu sekalian, Tuhan liyanipun ingkang saged nandingi boten wonten nggih. Keranten Tuhan liyanipun menika gamelanipun menungso. Damelanipun menungso mawon. Jadi sesungguhnya tidak ada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah. Ilah menika dipun artosaken paling boten 3. Setunggal ilah menika al-ma'bud. Tidak ada yang disembah kejaba Gusti Allah setunggal. Angka kali al-khaliq, tidak ada yang mencipta kecuali Allah. Kali ingkang nomor 3 ar-raziq, tidak ada yang memberikan rezeki kecuali Allah. Terus nek kita mau la ilaha illallah niku mekaten la ma'budu illallah, tidak ada yang disembah kecuali Gusti Allah. La ilaha illallah, tidak ada yang menciptakan kecuali Gusti Allah. La ilaha illallah, tidak ada yang memberikan rezeki kecuali Gusti Allah. Tiang-tiang ingkang bertasbih menika tiang-tiang ingkang mekaten menjauhkan sifat buruk pada Allah dan menerima bahwa Allah itu adalah Esa. Kita pirsani Bapak Ibu. Wonten ayat kalihipun alladzi ingkang khalaqa sampun nyiptaaken
nyiptaaken sinten? Nyiptaaken kita sedaya fasawwa. Lajeng Gusti Allah menika damel sampun sempurna. Fasawwa sempurna. Bapak Ibu sekalian, wonten tiang niku damel gedung misalipun. Badhe damel gedung. Sampun dipun rancang. Inggilipun misalipun 3 lantai, misalnya begitu. Namun ngaten niku dilalah kok artanipun kirang. Oh ya wis didadekke 2 lantai duduk. Nah, berarti nek ngaten niku cita-citanipun 3 lantai tapi dijadikan cuma 2 lantai. Berarti niku boten ideal. Nggih. Gusti Allah menika damel kita sedaya menika sampun sempurna nggih pol-polanipun ngaten iki. Akhiripun nggih ngaten iki. Manungsa mekaten niku alam semesta ngaten iki sampun fasawwa naminipun. Sampun fasawwa, sempurna Bapak Ibu sekalian. Terus kok boten wonten nek manungsa mungkin biyen iki arep digawe ana suwiwine. Niku boten Bapak Ibu sekalian. Iki aslinipun nggih ngaten iki. Dados sampun fasawwa, sampun sempurna. Sampun final. Sampun nggih akhiripun nggih makaten niku. Dados boten kok nyun ngapunten asline manungsa menika dari nggih ngaten niku hewan ngaten niku terus kemudian berevolusi dari ngaten ya suwe-suwe dados manungsa menika boten. Nah, niku menafikan teori Darwin ya, teori Darwin nggih. Teori Darwin itu mengatakan dari sesuatu yang tadinya tidak bisa berdiri terus kemudian lama-lama bisa berdiri, terus erectus itu berdiri, terus kemudian akhirnya menjadi manusia. Terus Nabi Adam kemudian nah ini kan nggih, ada fasawwa sampun pol-polanipun ngaten iki sampun sempurna. Sampun sempurna. Alladzi khalaqa fasawwa, sampun sempurna. Walladzi qaddara fahada, walladzi lan ingkang qaddara sampun nentokaken fahada lan napa naminipun memberikan petunjuk nggih. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Gusti Allah menika sampun nentokaken napa-napanipun mawon kita nika alam semesta menika gangsal 1000 taun saderengipun wonten bumi lan alam semesta. Kita sampun dipun tentokaken mangke teng dongkelan kamu kauman wonten piyantun asmanipun Mbah Langgeng. Misalipun niku sampun 50.000 taun saderengipun wonten bumi. 50.000 taun. 50.000 taun niku kapan? Bumi niku kapan, Bu? Bumi niki wonten hadisipun nggih sekadar tak batas nggih. Wonten hadisipun. Inna Allaha qaddara maqadiral khalaiq qabla an yakhluqas samawati wal ardh. Saderengipun wonten langit, saderengipun nyiptakaken langit lan bumi bi khamsina alfasanatin 50.000 tahun. 50.000 tahun saderengipun Gusti Allah nyiptakaken langit lan bumi nika sampun wonten takdiripun kita. Sampun wonten takdiripun kita Bapak Ibu sekalian. Ngaten niku wau nggih, wonten 50.000. Wonten Mbah Langgeng mriki nasibipun kita kados pundi sampun catet mriku Bapak Ibu. Sampun wonten, kita dereng wonten. Kita dereng wonten. Ning wonten seratanipun mriku nggih. Bapak Ibu badhe ningali tulisanipun. Kata saged nggih masyaallah nggih dados wa kana arsyuhu 'alal ma'. Dados nika saking hadis saking Ibnu Umar nggih.
Nggih. Sahih Muslim. Ana ing Sahih Muslim. Dados Bapak Ibu sekalian, kita sedaya menika sampun dipun wonten garisipun. Garisipun badhe pripun-pripun iki sampun wonten nggih. Lajeng sak sampinipun menika, sak sampunipun wonten takdiripun menika fahada dipun paringi petunjuk kali Gusti Allah. Diparingi petunjuk kali Gusti Allah. Nah, nek sampun dipun damel kali Gusti Allah, sampun dipun ciptakaken, nek boten diparingi petunjuk, maka saged pundi-pundi. Nah, saged pundi-pundi Bapak. Nek misalipun diculke bebas, boten saged pundi-pundi, boten jelas, boten. Nah, makanya fahada diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita nih Bapak Ibu sekalian, boten wonten Gusti Allah. Napa wonten Gusti Allah ning boten wonten Al-Qur'an, boten wonten Kanjeng Nabi kita bali. Gusti Allah sampun nyiptakaken kita ning boten wonten Kanjeng Nabi Muhammad, boten wonten para nabi saderengipun, lan boten wonten Al-Qur'an. Kinten-kinten kita menika badhe salat, badhe nglampahi kesaenan apa mboten? Mboten. Ya sebenarnya mboten kalau wong bebas kok. Nggih. Badhe napa-napa bebas ngoten nika. Nah, menika fungsinipun Buddha. Napa hidayah? Nggih. Fungsinipun hidayah. Nggih. Hidayah menika penting sangat. Nggih. Hidayah. Nggih, budidaya niku. Wonten. Terus Bapak Ibu sekalian, mengapa orang itu perlu hidayah? Nggih, perlu hidayah. Loh kita nika sampun Islam. Kami ini sudah Islam. Kok perlu hidayah? Perlu Bapak Ibu sekalian. Paling boten kita nyuwun hidayah menika ping 17 sedinten. Iya. Ping 17. Nggih. Kok 17 aja mal wonten 17 rakaat. Nggih. Kita maos ihdinas siratal mustaqim, ya Allah paring petunjuk. Nggih, siratal mustaqim ingkang lempeng, ingkang lurus niku hidayah. Kita suwun teras. Kita nyuwun teras Bapak Ibu sekalian. Loh, saya ini kan sudah Islam, sudah sering berjamaah, sudah ikut pengajian. Kok minta hidayah terus? Nggih, menika hidayah itu harus terus dicari. Kita nanti kalau matur Pak Menawi, hidayah itu seperti cahaya matahari Bapak Ibu sekalian nggih. Nyuwun sewu. Sinar matahari menika boten saged menggo. Sapi mriku Bapak Ibu sekalian boten saged menggo, oh pengin kene sing ben padang mlebu ngoten niku boten saged Bapak Ibu sekalian. Nggih. Oh, sinar matahari menggo mlebu guwa ngoten boten saged. Nggih. Mila tiyang ingkang pengin kenging srengenge menika kedah medal saking dalem. Ingkang pengin pikantuk srengenge cahaya matahari harus keluar dari rumah. Harus keluar dari rumah. Orang yang pengin dapat hidayah itu harus keluar dari kejelekan. Harus keluar. Artinya hidayah itu harus dicari. Hidayah itu boten saged ujug-ujug ngoten niku. Jadi boten saged tetepipun oya. Ngoten niku kados sinar srengenge niku Mbah. Kados sinar matahari ngoten nggih. Nah, menika wallazi qaddara fahada. Lan Gusti Allah ingkang sampun nyiptakaken, sampun damel dalanipun, catetanipun kita, takdiripun kita, fahada lajeng paring petunjuk nggih, paring petunjuk. Walladzi akhrajal mar'a, walladzi dan yang akhraja mengeluarkan al-mar'a, tumbuh-tumbuhan, padang pasir, rumput-rumputan. Masya Allah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menawi Gusti Allah sampun nyiptakaken kita sedaya, lajeng sampun dipun tunjukaken, dipun paringi dalanipun merginipun mekaten. Lajeng Gusti Allah mboten paring napa daharan, mboten paring rezeki, kinten-kinten pripun? Enggak bisa ikut.
tidak bisa hidup terus, tidak bisa hidup Bapak Ibu sekalian. Mila Gusti Allah ini mboten mekaten. Diberikanlah Allah diciptakan manusia ini, hewan dan sebagainya, lalu kemudian diberi rezeki Bapak Ibu sekalian, supaya tidak mati, supaya tidak habis, terus dugi kapan dugi kiamat. Wah ini pun namin kali Nabi Adam, Siti Hawa mawon nggih Bapak Ibu sekalian. Namin kali dok sepi, boten mall. Boten pasar, boten ini sepi Bapak Ibu sekalian. Lajeng kagungan putra, semakin banyak sampai sekarang, masya Allah. Cobi menawi boten diparingi rezeki kali Gusti Allah, boten tumbuh tanaman-tanaman, menika boten badhe gesang teng alam dunya menika Bapak Ibu sekalian. Alladzi akhrajal mar'a, nggih. Alladzi mengeluarkan al-mar'a menika rumput menika, tanaman menika. Ada. Kalau ilmu apa namanya pun ekologi napa ekosistem menika, alam semesta menika. Pertamanya dari rumput. Pertama itu dari rumput Bapak Ibu sekalian. Rumput. Setelah rumput wonten ada makanan, lalu kemudian datang burung atau nika burung, terus kemudian makan di situ, terus kemudian dibawa ke pundi-pundi, burungnya pundi-pundi nyebar atau nika. Setelah rumput itu banyak, itu lalu kemudian tumbuh-tumbuhan yang besar-besar. Awalnya pun saking rumput kalau saya tumbuh besar sampai seperti hutan seperti yang kita lihat di beberapa tempat ya. Itu dari awalnya al-mar'a, dari rumput riyin awalipun. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken. Lajeng faja'alahu ghutha'an ahwa. Faja'alahu lajeng Gusti Allah ndadosaken ghutha'an ahwa. Rumput-rumput yang tadinya hijau, tadinya akhdar, kemudian menjadi ahwa, itu sauda, menjadi hitam, mengering. Niku proses alami nggih. Tadinya ditanam, kemudian hidup hijau nyenengkeng atau nika, kemudian berubah menjadi kuning, layu, dan kemudian akhirnya mati. Bapak Ibu sekalian, menawi kita gambaraken rumput, ketinggalipun menika mboten mlebet. Tapi nek kita gambaraken awake dhewe, kita sedaya, kita bisami wawonipun menika kita dereng napa-napa, lajeng tumbuh janin, kemudian keluar bisa berjalan, kemudian mulai dewasa, kemudian agak sepuh, kemudian nyuwun ngapunten layu, kemudian saya meninggal. Itu sami Bapak Ibu sekalian. Sami kali pohon, kali rumput di mekaten kados kering kemudian meninggal mati. Itu sami Bapak Ibu sekalian. Ning bentenipun sak sampunipun pejah kita diminta pertanggungjawabanipun. Nek rumput mboten. Nek rumput lak mboten sampun ngoten niku. Nek kita mboten Bapak Ibu sekalian. Dipun tagih kali Gusti Allah mangke. Dipun tagih, uripmu dienggo apa wae? Ngoten niku. Harta yang kamu miliki untuk apa saja? Umurnya, anaknya, sedaya Bapak Ibu sekalian dipun ditanya. Tsumma latus alunna yauma idzin anin ya'in. Tsumma kemudian latus alunna wonten lamipun lan wonten nun tasydid tsaqilah naminipun, yakin sungguh akan ditanya, diminta pertanggungjawabannya dari naim, nikmat napa mawon Bapak Ibu sekalian. Naim menika tegesipun nikmat ingkang kathah. Panjenengan kita sedaya menika nikmatipun kathah. Kanjeng Nabi ngunjuk lajeng dahar kurma, lajeng ngendika,
nikmat-nikmat yang masuk ke dalam tenggorokan ini nanti akan ditanya. Mau ditanya Bapak Ibu sekalian. Masuk dari mana? Dari mana dan dipakai untuk apa? Nek mlebet sampun mriki dados tenaga, dados energi. Lalu tenaganya dipakai untuk apa? Ini Bapak Ibu sekalian. Gitu. Saya habiskan untuk nonton sinetron. Misalnya. Itu yang berikut Bapak Ibu sekalian sinetron mriki. Benar. Basta mriki. Yang berikut. Sepak bola. Nyuwun ngapunten wonten nggih tiyang ingkang daharipun sami kados kita, bahkan mungkin lebih enak dari kita, tapi kemudian setelah jadi tenaga untuk berbuat maksiat. Nah, untuk bilang dalik, kata Bapak Ibu sekalian, kata tiang-tiang ingkang mengatakan nikah, tenaganya dipakai dari hasil makannya dari Gusti Allah. Sasampun dipun dados tenaga kok untuk berbuat kepada Allah. Niku aneh. Nggih, rezeki ini pun saking Gusti Allah kok dibaripun berbuat maksiat kepada Allah. Nauzubillah. Gimana nauzubillah. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Kita lanjutkan. Masih ada? 3 menit. Satu ayat lagi insyaallah. Sanuqri'uka fala tansa. Oh, nanti wonten lanjutanipun illa masyaallah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Sanuqri'uka, kami akan membacakan kepadamu Muhammad, fala tansa, supaya kamu tidak lupa. Kami akan membacakan Al-Quran kepada Nabi Muhammad supaya kamu tidak lupa. Nah, wonten mufassir mereka berbeda pendapat. Fala tansa maksudipun ingkang angka setunggal, maksudipun supaya setelah Nabi dibacakan oleh malaikat Jibril Al-Quran, Nabi mboten kenging kesupe, tidak boleh lupa. Nah nika wonten mufassir ingkang ngartosipun mekaten. Ingkang kali fala tansa menawa tegasipun nasah lan mansuh. Napa nasah lan mansuh? Nasah menika ayat-ayat Al-Qur'an ingkang isinipun hukumipun nika sampun dipun hapus. Nggih. Nabi tidak boleh lupa kecuali yang sudah dihapus hukumnya oleh Allah. Nika ingkang disebut nasah mansuh. Sanuqri'uka fala tansa. Akan kami bacakan kepadamu fala tansa supaya kamu tidak lupa illa masya Allah, kecuali yang Allah kehendaki. Terus kecuali Gusti Allah menghendaki Nabi Muhammad lupa, ya lupa gitu. Tapi Gusti Allah mboten mekaten, masya Allah. Terus Bapak Ibu sekalian, mila piyantun-piyantun ingkang ngapal Al-Qur'an niku nggih masya Allah nggih. Ajri nek piyambakipun menika lali lupa dengan ayat-ayat tertentu ngoten nika. Padahal ayat Al-Qur'an niku kata sangat nggih. Kata sangat lan wonten ingkang meh sami. Bahkan wonten ingkang sami deres mriki ngapalaken mriki ngerti-ngerti tekan ayat liyanipun. Tekan surat liyanipun. Asli nggih kados niki mbagi. Masyaallah. Mila piyantun-piyantun ingkang hafir menika paling boten sedinten menika 3 juz masipun. Tinggal dinten nika 3 juz gitu. Misalipun dinten Senin nika setunggal kali 3 misalipun. Supados apa? Supados boten lali. Wonten kanca kula menika hafid Quran sanjang mekaten. Pak, ngapalke Quran iki gampang. Apa nih kan? Ngapal ke Quran 3 juz itu gampang. Ning sing angel jogo supaya sebutan lali niku sing angel. Betul nek ngapalke paling mbok menawi pinten wulan misalipun menika sampun insyaallah hafal. Nek niatipun biar. Ning jogonipun niku langkung aurat. Langkung berat menjaganya. Makanya harus terus dibaca. Masya Allah gitu. Lampah atau itu mawas Quran, masya Allah. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati,
Nika sanuqri'uka fala tansa illa masya Allah. Dugi mriko riyen nggih. Insyaallah kita mangke lajengaken berarti di ayat 6,5. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Surat Al-A'la nembe dugi ayat 6,5. Kita dugi ayat 19 insyaallah. Mangke saat begini mawon nggih insyaallah. Mugi-mugi manfaat. Kita pungkasi kanthi walhamdulillah dan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.